Faslun ai hadza faslun fi sifati sholati kang tetep ing dalem mertelaaken tata carane salat. Sing dimaksud sifat teng mriki kaifiyah utawa tingkah perilaku sing hasil untuk melakukan sholat. Bukan maknanya sholat itu mboten. Arkanu sholati utai pira-pira rukune sholat. Ai furudua tegese pira-pira fardune sholat iku arba'ata asyara ana 14. Rukune sholat, rukun niku juz yang dengannya sholat disusun. Tersusunnya juz akan mewujudkan sholat kena. Di juz-juz yang menjadi rangkaiannya sholat secara hakikat itu ada 14. Kadang diucapkan dengan furud, kadang diucapkan dengan rukun. Sebenarnya intinya sama antaranya furud dan rukun, yaitu sesuatu yang menjadi sahnya perkara dan menjadi juznya perkara tersebut. Niku rukun atau fardu, bedani syarat. Lek syarat sesuatu yang menjadi hubungannya sahnya perkara lain, tapi bukan juznya perkara lain. Seperti sholat bisa sah dengan wudu. Nah, wudu bukan juznya sholat, ini namanya syarat. Tapi kalau rukun, perkara yang menjadi juznya sesuatu, yang menjadi hubungan sahnya sesuatu, tapi juznya sesuatu pula. Kayak niat, berdiri, ruku, itu menjadi juznya sholat, menjadi sarana mengesahkan sholat dan juga menjadi rangkaiannya sholat. Itu namanya fardu atau rukun. Cuman yang membedakan antara fardu dan rukun biasanya kalau rukun itu muttasil. Muttasil itu adalah satu paket. Satu paket itu peruntutan, tidak bisa pisah-pisah. Tapi kalau fardu itu tidak harus runtut, tidak harus terus-menerus bisa pisah-pisah. Kalau sholat misalnya dicicil, tidak bisa. Kita sholat 1 rakaat dulu terus pindah, nanti diteruskan 1 rakaat lagi, tidak bisa. Tapi kalau wudu atau mandi itu bisa. Makanya di dalam wudu tidak disebut dengan rukun, balik disebut dengan fardu. Furudul wudu'i, bukan arkanul wudu. Kenapa? Karena wudu itu anggotanya pisah-pisah, satu paket. Wajah punya hadas sendiri, tangan punya hadas sendiri, kaki punya hadas sendiri. Dan ketika dihilangkan itu tidak ada hubungan dengan yang lain. Berarti hilang hadasnya wajah, tapi hilang lain tidak bisa hilang. Mulanya bisa tidak mutasil. Pokok yang penting belum sampai batal. Sekarang wudu, basuh wajah, besok diteruskan basuh tangan, besok diteruskan sap kepala, itu bisa. Pokok yang penting belum batal. Ya. Itu sholatnya, itu bukan urusan sholat dalamnya. Ya. Memikir urusannya wudu. Ya kalau agak penak niku biasai mandi. Mandi itu juga tidak terus menerus. Masalah makanya misalnya kalau waktu malam mandi kepalanya saja, mereka manten anyar kan yo isin. Terus pagi diteruskan anggota bawahnya, itu enggak masalah.
pokok tidak tandang lagi. Mari tandang mana batal mana. Mari yang kepala ini tandang mana yo. Ya gak apa-apa. Cuman kepala ini tadi menjadi batal lagi. Jadi bukan karena tidak boleh meneruskan itu enggak. Ya boleh diteruskan tapi kepalanya sudah batal lagi. Akhirnya diulangi lagi itu ajang. Dan ini bedanya rukun karo sholat karo fardu. Saged bedaken. Yes. Rukune sholat niku ono 14. Ada yang menghitung 12, ada yang menghitung 13, ada yang menghitung 17, ada yang menghitung 18. Itu sebenarnya tidak ada perbedaan satu dengan yang lain. Hanya cara penghitungannya saja. Mulane teng mriki diaturaken bijak tumak ninati kelawan dan akan tumak ninabi mahal liha ing dalam pira-pira panggonan itu minak tumak ninah ruknan wahidan ing rukun siji. Jadi ngitungi 14 niku untuk tumak ninah dihitung 1. Lalek sing ngitung 17 niku tumak ninah dihitung 4. Mulane apa dihitung 4 berarti 14. Lah tumak ninah siji kan terus 4 malah sik tambah 3 maneh. Kane 17. Lha kok ngitung 4 nanti rukuk tumak ninah, i'tidal tumak ninah, julus tumak ninah, apa sujud tumak ninah, lungguh tumak ninah. Tumak ninah dihitung balik-balik kok. Ya akhirnya malah dadi 17 ngoten lho. Lek ngitung 13 ya nanti tumak ninahnya enggak dihitung. Hanya menjadi syarat, jadi sujud harus tumak ninah, ngenten toh, rukuk harus tumak ninah, i'tidal harus tumak ninah. Jadi menjadi syarat sahnya rukuk, menjadi syarat sahnya sujud, tapi bukan termasuk dihitung rukun. Ya, semuanya sama, antara satu dengan yang lain, caranya ngitung mawon kok anu nih. Dan tidak ada perbedaan. Hanya saja nanti di dalam i'tidal dan julus baina sajdataini itu nanti antara salat fardu dengan salat sunat menurut pendapat yang dhaif ada perbedaan. Muqabil muktamad. Yang muktamad sama saja, i'tidal itu juga diwajibkan di dalam salat fardu dan salat sunat. Julus baina sajdataini juga diwajibkan di dalam fardu dan sunat. Muqabil muktamad enek sing i'tidal niku mboten wajib, yang berarti otomatis itu tumak ninahnya juga enggak wajib. Julus baina sajdataini tidak wajib, yang berarti tumak ninahnya enggak wajib. Nah, itu bisa dilakoni dalam waktu sholat tarawih ekspres. Nah, kepingin sholat tarawih ekspres mari rukuk, Allahu Akbar langsung sujud, mari sujud tangan dhisik sujud maneh nguatik maneh. Wah kebelis nih mungkin. Nah, terus Fatihah tok terus surate nun Allahu Akbar. Mari rukuk terus sujud meneh langsung ngoten ya. Long jenenge salat ekspres kok. 7 menit selesai kan itu ya. Ya enek ae. Marano viral ya. Pitung menit yo akhir buat nodol yang ngene manten rukuk terus langsung sujud ya harus sujud terus ngadeg titik sujud mana terus muatek kan yo war ngenten tok. Nah ya napa ya ora apa-apa. Wong daripada ora traweh ngoten mawon. Wong ora traweh ora apa-apa kok. Nah, jadi menurut ulama yang banyak mengatakan ada 13. Lah juga 13 dadekno tumak ninah fi mahal arba'ah ya niku. Dadi lek 13 niku tumak ninah dalam 4 rukun tadi tidak disebut dengan rukun,
tapi merupakan tingkah yang mengikuti kepada rukun. Yang itu ngoten. Hati sujud, syarat sujud kudu tumakninah. I'tidal syarat sujud kudu tumakninah. Malih lek ngitung 13. Lah dihitung siji-siji ruku tumakninah, i'tidal tumakninah, sujud tumakninah, lungguh tumakninah, malih dadi 17. Arkanus salat iku niyatun. Rukunan wahidan akadua kang di salah sijine 14 iku niyatun niat. Apa sing diarani niat? Niat gini ku ya uta niat iku qasdul al-qasdu nejo bil qalbi kelawan ati. Ai muktarinan bi fi'li dengan sekaligus melaksanakan. Li khabari innamal a'malu binniyat krana ana hadis innamal a'malu binniyat. Niki jan hadis yang sangat netral masuk dalam beberapa sudut dalam beberapa bab sampai hukum fikih itu dianggap ada 3 macam, ada 3 hadis saja yang pokok, sedangkan hadis innamal a'malu binniyat itu mencapai peringkat sepertiga fikih. Nah, kronologinya sepertiga fikih niku karena perbuatan yang membutuhkan hukum itu ada 3, yaitu pekerjaan, perkataan, dan perbuatan hati. Ya, sing perbuatan hati semuanya diakomodir dengan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. La Al-Qur'ani dawuh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa niku asbabun nuzule bukan masalah salat. Asbabun nuzule niku ada seorang ikut hijrah Rasulullah, tapi sing diincer bukan karena hijrah, tapi ada wanita yang menjadi idaman. Cara melok ngaji niku krana ana cewek sing ditutno. Ana cewek sing diincer bukan diinjeng, diincer. Cara nang pondok yang ngono krana cewek wis kadung budal nang pondok, kita harus budal nang pondok ben iso gandeng ben iso ngincer cewek. Niku akhire Kanjeng Nabi dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Walaupun kata innamal a'malu binniyat itu maknanya antara Imam Syafi'i dengan Abu Hanifah berbeda. Nah, cara Imam Syafi'i maknani innamal a'malu angin pesine utawi wujude amal iku binniyati kelawan niat. Asale maknane ngoten, wujude amal iku dengan niat. Hal ini menjadi janggal. Mosok wujudi amal dengan niat. Wong gak usah niat itu amal iku wujud, tapi kok diarani dengan niat gak wujud berarti. Yang berarti amal gak wujud tanpa niat. Wong amali wujud kok diarani tidak wujud, ini bagaimana? Imam Syafi'i pendekatannya barang wujud disebut tidak wujud, ini berkonotasi tidak sah. Sebab barang tidak sah niku wujuduhu ka'adamihi, barang enek padha karo ora enek. Tapi cara Abu Hanifah mboten. Innamal a'malu binniyat niku maknane ai innama kamaluha, sempurnane amal itu dengan niat, sehingga amal itu walaupun tidak niat tetap sah, cuma enggak sempurna. Ngoten. Kecuali di dalam masalah ibadah makhdoh. La ibadah makhdoh niku sepakat antarane ulama Syafi'iyah dan ulama Hanafiyah
bahwa ibadah mahdhah itu wajib niat sebagaimana dawuh Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Wong ikhlas berarti niat hanya untuk Allah tok. Selain dari pala ibadah mahdhah seperti wudu cara Abu Hanifah niku ora kudu niat, adus ya ora kudu niat, ngilangi najis ya ora kudu niat, ngoten. Niku lek cara Abu Hanifah. Lah masalahnya apa? Wudu itu apakah menjadi sarana, apakah ibadah mahdhah? Nah, niki yang menjadi perbedaan. Cara Abu Hanifah niku sarana, bukan ibadah pokok iya sholat. Cuma karena sholat itu syarat kudu wudu, berarti wudu itu menjadi sarana. Lek sarana enggak kudu diniati seperti hanya nutupi aurat. Sholat niku wajib, syaratnya kudu nutupi aurat. Makanya nutupi aurat gak usah diniati niat ingsun nutupi aurat, pokok sing penting tertutup ndak masalah. Iki lek cara Abu Hanifah. Dan tapi lek cara Imam Syafi'i wudu itu bukan sarana. Di samping sarana tapi ibadah mahdhah. Buktinya kalau sarana itu setelahnya sudah tercukupi ndak kesunatan untuk ditambahi. Kalau kita sudah menutupi aurat sudah berpakaian nggak kesunatan untuk ditambahi. Nah, tapi di dalam wudu ternyata kita itu setelahnya punya wudu akan sholat lagi tetap disunatkan untuk wudu. Dawuh Allah fa idza qumtum minas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum minal marafiq. Punya wudu atau tidak punya wudu kalau akan sholat tetap kongkon wudu. Berarti ini bukan masalah ibadah, bukan sebagai sarana tapi ibadah. Cara Hanafi bisa loh. Kata sarana itu bukan berarti kalau sudah cukup gak kesunatan. Dong sholat niku cukupin nutupi aurat baina surah rupa, tapi ya tetap kesunatan nganggo klambi, nganggo surban ya nganggo. Nah, ngoten kanune. Walaupun itu sarana ngoten. Lah Imam Syafi'i berdalil lagi bahwa wudu itu sebagai ibadah mahdhah karena yang dibasuh niku hal-hal yang tidak rasional. Mulane sing kentut niku silite tapi sing dibasuh wajahe, tangane. Lah ini kan enggak bisa dirasionalkan, enggak tahu maknanya. Walaupun ulama mencoba untuk membuka hikmah bahwa dilakukan semacam itu karena untuk menghilangkan dosa dari Nabi Adam. Yang pertama kali adalah dengan kepala mikir, terus mari ngono apa itu dengan wajah melihat dulu, terus membuat mentelung atau meranggeh, terus diletakkan di kepala kemudian berjalan, sehingga di situ harus basuh anggota-anggota tersebut. Itu cuma hikmah, bukan termasuk ilat. Lah cara dokter gampang, sing lara motone sing disuntik bangkah bokongi ora mripate kan ngoten lho ya. Nah, mulane senajan sing kentut anune ya sing diwudoni ya bangkah wajahi, karena ini merupakan pokok ngono, yang pokok. Bokong kan termasuk pokok, pokok dari semua urat ada di sana. Pun fayajibu maka wajib ya ing dalem niat apa qasdu fi'liha nejo nglakoni salat litatamayyaza supaya dadi beda apa sih salat an baqiyatil af'ali saking sekarine pira-pira penggawean wa ta'yinuha lan nertentokaken salat min dhuhrin nyatane zuhur au ghairiha utawa liyane zuhur litatamayyaza supaya dadi beda apa sih zuhur au ghairiha an ghairiha sang liyane zuhur falayak di mekora nyukupi apa niatu fardil wakti niat fardune waktu niku walau karat apa sholatu al mafulatu iku naflan
salat sunat ghairu mutlakin kang ora den mutlakaken karawatib kaya salat rawatib wa sunani lan pira-pira kesunatan al muaqqatati kang den wektu-wektu au zata sababin utawa kang duweni sebab fajibu mukajib fiha ing dalem salat rawatib lan sunat al muaqqatah apa ta'yin bil idhofati kelawan ngene wajib mukawajib fiha ing dalem salat apa ta'yin bil idhofah ilama maring perkara yu ayinu akan nuntun sapa ing salat kasunati zuhri al qabliyah bil ba'diyah ilam yu akhir wa ilam yu akhir senajan ora ngakhir sapa al qabliyah bil ba'diyah wa ilam yu akhir al qabliyah wa misluha lan iku marjani zuhur sunatun utawi kulo salatin lah kang iku tetep kudu salat sunatun qabla dalam sadurunge salat wa sunatun ba'daha wa qaidil adha bil akbar abil fitri abil asghar fala yakfi mongko ora nyukupi apa salatul id wal fitri saun al wahidatu tawi siji wa zaidatu lang luwi alaiha ing atase wahidah wa tajibun niatu fardin wajiban di dalam niat niku ada 3 derajat. Kalau di situ sholatnya sholat fardu wajibannya ada 3. Mutlaknya sholat berarti umumnya sholat berarti sholat fardu dan sholat rawatib sholat dati sabab kewajiban dua kewajiban harus dilaksanakan. Niki netral. Siji qasdul fi'li, nomor 2 ta'yin. Nanti lek fardu ditambahi dengan fardiyah. Nek ngoten tok. Dikesimpulan di kewajiban niat di dalam sholat baik itu sholat sunat fardu, sholat sunat mutlak, sholat sunat apa saja harus qasdul fi'li. Niat ngelakoni. Nah, niat ngelakoni ini niku kapan? Qasdul fi'li muqtarinan bifili sekaligus dengan waktu melaksanakannya. Berarti ketika takbiratul ihram Allahu akbar niku waktu mulai niat. Nah, niat itu juga harus jazmun, mantap, ora kena mamang dan sekaligus melaksanakan. Perlu kita ketahui bahwa perbuatan di dalam hati mulai awal sampai terjadi baik ibadah atau maksiati itu menjadi 5 derajat, menjadi 5 tahapan. Jadi perbuatan sholat, wajiban, perbuatan maksiat, semuanya niku mulai dari awal sampai terjadi melalui proses 5 tahapan, 5 tingkatan, 5 fase. Pertama, hadisun nafsi. Hadisun nafsi niku omong-omongane ati, cerita-ceritane ati. Kalau dalam maksiat misalnya, wah kayaknya wong ayu, wah dadi bojoku niku waduh jan ngene. Niku hadisun nafsi. Kayaknya duit masjid ya ngono kae. Nek tak cukup kena tak gawe tuku kae. Ini ki jenenge hadisun nafsi. Ati kur omong-omongan di jero ati. Lah terjadinya hadisun nafsi niku mergo ketok, mergo weruh. Kalau enggak weruh gak akan hadisun nafsi. Lah weruh niku bisa mendengar, bisa melihat. Jadi ngomong kaya ngoten niku. Mati ta ngoten niku? Nate, mbuh kaya apa kaya ngono kae.
Ono mobil wapi wah iku dadi tekku wae iso ora ngene. Nah, iki umpama tanahku tak gene iki omong-omongane ati iki. Lah omong-omongane ati kaya ngeten iki tidak dihisab, Pak. Ora apa-apa. Mboten dosa senajan maksiat. Ati panjenengan ketok bojone tangga wayu adah. Ayo ayu nih jalan ya. Iki umpama dadi bojoku ngene utawa niku hadisun nafsi niku mboten dosa. Karena itu tidak bisa dihindari. Teko dhewe gara-gara panjenengan muasne. Sing dosane muasne niku. Lah niki ngeten niki mboten dosa, niki sing didhawuhna kalih Kanjeng Nabi, ufiya min ummati majara fi qalbi hatta ya'mala au yatakallama. Apa yang terjadi di dalam hati niku enggak di apa-apa gak dosa yakni di sepuro sampai dia melakukan atau mengatakan. Oleh ngomong ke kayak cuantik kayak niku lain mana pisan. Atau usil nglakoni niku ya dosa. Lek isih gur di dalam hati doang gur muni tok ngoten tok umpama jikalau apabila lek ngoten tok gak masalah pokok gak diomong gak dimongno ning jaba. Kedua, ketika hadisun nafsi krentek-krentek niku ngomong-ngomongane ati. Niku dipelihara, enggak ditinggalno karo zikir, enggak ditinggalno karo maca Quran dan sebagainya. Niku jenenge melihara. Tapi lah digawe zikir kan hilang tadi. Gawe maca Quran kan hilang. Ya, nah niku berarti menghilangkan. Ketika dipelihara niku akhirnya melul kolbi. Melul kolbi niku condong. Condong niku kepingin. Salut, seneng alias gandrung, ora gantrung, gandrung. Gandrung. Lah, gandrung seneng. Ngefan. Niku yo ora dosa. Panjenengan ngefan nangge bojone tangga niku ora dosa. Ngefan nangge ana wong kafir bal-balan barang yo ora dosa. Dengan catatan ora diomongne, ora diimplementasikan, enggak dilakon, enggak diomongne lan enggak dikerjakan. Tapi lek diomongne aku ngefan nang sampeyan. Niki lek nang bojone wong dipentungi lho ora oleh niku. I love you. SMS niku dosa niku mboten pareng. Lek cinta tok ora apa-apa. Mulane mencintai bojone tangga iku ora apa-apa. Mboten dosa. Pokoke ora diomong lan ora diwujud ora usil ten ora implementasikan enggak direalisasikan niku atine kewandrung ngoten tok niku mboten dosa niku jenenge condong jenenge cinta jenenge ngefan enggak masalah karena itu juga tidak bisa dihilangkan teko dhewe. Tapi lah ya SMS-an dosa lho nggih. Biar larang saiki telu SMS-an 350, WA ya dosa walaupun enggak bayar kan ya. Iki bangga dosa gak oleh ngoten iki. Nomor 3 niku lek pun mel niku condong ngefan. Niki kalau sudah dipelihara lagi akhirnya i'tiqad. Apa i'tiqad? I'tiqad itu yakin akan melaksanakan tapi belum mengkoordinir anggota. Harus menjadi milikku, harus aku ambil, harus
Loh, harus keharusan 100% niku lho. Niku jenenge etikot pasti saya laksanakan. Pasti akan saya ambil. Pasti. Loh, kalau etikot ini bila ikhtiar sekalipun belum melaksanakan itu sudah berdosa. Nah, etikot itu sudah berdosa kecuali kalau itiroriyah. Lek diusahakan kaya ngoten niku dosa. Niki masuk di dalam dawuh Allah in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Kowe ngetokno apa sing di dalam hatimu atau merahasiakan yang ada dalam hatimu akan dihisab. Gilek sampai etikot. Lah mengko lek etikot tersebut panjenengan perangi wis gak sida gak oleh karena iki melanggar syariat. Karena niki diharamno. Niki panjenengan azam melakoni kejelekan terus gak jadi mergo takut kepada Allah oleh ganjaran siji. Wis gak sida wis iki dosa. Iki melanggar syariat. Niku oleh ganjaran siji. Niki sing diarani man hamma sayyatan falam ya'mal hakutibat lau hasanatun wahidah, ditulis ganjaran siji. Tapi ketika panjenengan tidak melaksanakan niku mergo wedi bojone, mergo wedi dicelatu warga wedi napa niki mboten aku mboten oleh ganjaran panggahan. Ya panggah dosa. Ngoten. Tapi ketika sudah berhenti dari melaksanakan, niki gak oleh dosa, ya gak oleh ganjaran wis gak wis mergo wedi. Niki gak oleh ganjaran mergo ora krana Gusti Allah, tapi ora dosa mergo wis hilang ketekatan, tekad bulatnya tadi hilang. Ngoten. Sing nomor 4 tingkatane azam. Azam itu itikad tadi mempunyai anggapan 100% harus kukerjakan dan tinggal menunggu waktu yang ditentukan. Yaitu sudah mengkoordinir anggota. Sesuk lek bojone gak enek. Sesuk lek sepi wong. Sesuk lek lah niki berarti sudah etikot 100% akan melaksanakan, cuman ditunda dengan dibatasi waktu tidak langsung. Niki jenenge azam. Niki tandang gak tandang wis dosa lek masalah urusan maksiat, tapi kalau urusan taat wis oleh ganjaran. Ngeten. Nah niki lah sing diarani niatul mukmin khairun min amali. Apik ngoten niku punan. Lah sing kaya ngeten niku sing didhawuhaken Kanjeng Nabi niku al-qatil wal maktul finnar. Wong sing mateni lan wong sing dipateni niku neraka. Lah niku hadis asale idza sa'aral muslimani as-saifa faqatala al-qatil wal maktul finnar. Lek ana wong loro wong mukmin kok padha nggo pedangi terus peperangan, sing dipateni neraka, sing mateni neraka. Kanjeng Nabi dia ke sahabat matur, al-qatil ya Rasulullah, lek sing mateni pun jelas qatala mazluman zaliman karena dia zalim. Wa ma balul maktul. Lah sing dipateni niki dos pundi? Qad kutila mazluman kok neraka. Kanjeng Nabi dawuh li annahu hamma ala qatlihi. Krana sing dipateni niku tujuane ya akan mateni cuma kedisian. Lho, lah niki berarti azam niku sudah dosa. Ngoten. Lah sing terakhir lek wis mari azam tiba saatnya niat. Ngoten. Nah, niat iki lah qasdus syai' muqtarinan bi fi'li, menyengaja sesuatu berikut dengan melaksanakannya iki diarani niat. Nah niki wau kate nerangno niat, tapi untuk hubungan yang terjadi di dalam
hati mulai dari awal sampai terjadi niku wonten 5, sing loro niku mboten napa-napa gak dosa, sing 3 sudah dihisab. Nah, dihisab panjenengan selalu angen-angen ketika panjenengan maca indubtu ma fi anfusikum maudhu yuhasibukum billah. Nah, niki jenengan angen-angen apa sing kok rahasiakno, apa sing kok pendam, kuwi kepingin ngene, itu semuanya akan dihisab karo Gusti Allah. Cuma yang firu lima yasa ya azibu mai ya saya muga-muga di sepuro ngoten malah sepuro ya senajan toh wis anu gak dihisab ilang gak sida. Kenapa di sepuro karo pangeran ngoten. Wis. Kenapa kok dikongkon qasdul fi'li supaya ana bedane antara salat karo selain salat, antara olahraga karo salat. Wa ta'yinuha, dan harus menentukan salat, apa salatnya, apakah itu zuhur apa niku asar, harus ditentukan. Enggak boleh niat fardul waktu, itu enggak boleh. Karena sholat duhur bisa dilaksanakan pada waktu asar, sholat asar juga bisa diwaktukan pada waktu duhur. Bahkan ketika panjenengan belum melaksanakan duhur sampai pada waktu wau mboten sholat duhur, ruwe saiki niki kewajibane duhur. Makanya enggak sah untuk melakukan fardune waktu niku mboten. Nah, karena saiki ki ya fardune waktu zuhur mergo apa kuwi durung salat zuhur, ngoten. Baik itu salat fardu atau salat sunat. Pokok selain salat sunat mutlak, salat sunat mutlak cukup satu tok qasdul fi'li. Usolli rakaataini atau sholli Allahu akbar, niat ingsun salat masih ora muni lillahi taala ngoten mawon, wis langsung salat ngoten mawon gak apa-apa. Dikasih rakaat ini utawa rakaatin utawa enggak usah dikasih rakaat, niat ingsun salat wis sampean salat 1000 rakaat gak masalah. Mboten napa-napa. Salat 1000 rakaat dikarenakan salat niku dari Kanjeng Nabi khairu maudhu'in faman syaa falyuqlil wa man syaa falyuksir. Salat niku api-api perkara sing ditetapkan oleh Allah. Sapa sing seneng memperbanyak silakan memperbanyak, sing ora seneng ya silakan memperkecil. Niku sing salat ajek 1000 rakaat niku kados dene Hadratul Mukarram Mbah Mundir Maunasari Bandar Kidul Kediri niku setiap aku salat ini sedina sewengi 1000 rakaat. Kita 17 wae wis. Sing aktif karo rawatibe ya 34. 34. Lah karo rawatib wasunan al muaqqatah termasuk sing wajib ditakyin nggih niku salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib niku salat sunat yang punya waktu karena mengikuti sholat fardu niku jenenge salat rawatib qobliyah atau ba'diyah utawa sunat-sunat sing muaqqatah. Salat sing punya waktu niku kados dene salat duha, salat witir niku salat sing punya waktu. Enek sing punya sebab iki salat istisqa, salat gerhana, salat janazah. Terus napa malih? Istikharah niku sunat mutlak niku. Terus sabab sing mutaqaddim. Fayajibu bi ta'yin bil idhafah ila ma yu'ayyinuha, maka salat rawatib diwajibkan untuk menjelaskan disenderkan karo salat yang didomplengi ngoten lho. Arti idhofah ila ma yu'ayyinuha pada perkara yang ditentukan niku seperti qobliyata dzuhri, sholli sunatan qobliyata dzuhri, usolli sunatan ba'diyata dzuhri, wa ilam yuakhir al qobliyah, walaupun qobliyah itu dilakukan sebelumnya salat zuhur.
dari niki para bapak, para ibu, salat qobliyah tadzuri niku bisa dilaksanakan setelah salat zuhur dan itu tidak qadha, tetap diarani ada dengan catatan waktunya salat zuhur belum habis. Makanya ketika panjenengan niku salat salat subuh, datang masjid, subuh sudah dilaksanakan, kita tidak sempat sholat dilaksanakan, niat sunate dilaksanakan, langsung saja kita sholat subuh bersama imam sampai rampung. Wis mari selesai, panjenengan silahkan sholat sunat qobliyatas subhi ba'da subhi. Ngoten. Sholli sunatan qobliyatas subhi lek nglakoni ba'da subhi. Lho napa wangsal mboten napa-napa selama ora gawe langganan. Langganan ya ora oleh. Wong jenenge uldur ku ya sekali-kali lek pendina niku duduk uldur ngoten lho. Dan tidak sengaja niku angsal. Demikian pula salat asar. Panjenengan teko nang maghrib nang masjid, jamaah asar sudah dimulai. Nah, kita ya salat asar bersama mereka. Nah, salatnya bagaimana salat sunate? Laksanakan setelah salat asar. Lah niku jenenge ada, bukan salat qadha. Lha kenapa? Karena salat qobliyah niku melebune sama dengan masuknya waktunya sohibul fardi, sohibul wakti, keluare bersama dengan keluarnya sohibul wakti. Berarti misalnya zuhur jam 12 sampai jam setengah 4 kurang titik, maka waktunya sholat qobliyah yo zuhur aku jam 12 sampai setengah 4 istiwa kan itu lho ini. Jam 3 jam ini kan wis setengah 4 wis asar ngoten. Istiwa lek qobliyah lek anu kan ya jam 3 pun asar. Berarti jam setengah 12 sampai jam 3 misalnya. Nah niku tetap diarani ada. Lah, wis dadi mboten usah bingung. Lha iki kok malih salate fardu, salat qobliyah durung laksoni ya kok wis jamaah, ya jamaah ora apa-apa, salat qobliyah dilakoni setelahnya salat fardu. Niku ada ya ora apa-apa, lek ganjarane padha. Lah salat ba'diyah itu masuknya waktu setelah melakukan fardu sampai habisnya waktunya fardu. Makanya walaupun sejam 3 atau setengah 3 panjenengan gak boleh nglakoni ba'diyah tadzuri sebelum nglakoni zuhur. Lah durung nglakoni zuhur waktune fardu kok wis entek. Berarti niki jenenge durung mlebu wis met. Ngeten ya. Leong salat qobliyah, salat ba'diyah durung mlebu tapi waktune wis metu. Kaya enek sebelum mlebu wis metu. Nah niki ya. Niki waktu salat ini ora usah ditafsiri macem-macem. Pun fayajib mi'atayin wa ilam yuakhir qabla wa misbah kullu salatin la sunnatun qabla wa sunnatun ba'da, sama dengan zuhur, salat-salat yang punya sunnah qobliyah dan ba'diyah. Nah, untuk salat yang punya qobliyah semuanya salat fardu itu ada qobliyah. Qobliyatal zuhri, qobliyatal asri, qobliyatal maghrib, qobliyatal isya, qobliyatal subhi. Hanya sing maghrib niku
Kanjeng Nabi dawuh liman syaa lek karep, mboten muakkad. Nah, mboten muakkad, tapi tetep wonten dalile kesunatan. Nah, mboten muakkad tok mean. Dan lek ba'diyah semuanya selain asar dan subuh ada ba'diyah. Sing gak ono asar karo subuh. Mboten. Niku ketika qobliyah diarani qobliyah zuhri, qobliyah subhi dan seterusnya. Wa misluha sunnatun qabla wa sunnatun ba'da, lek ba'da berarti ya ba'diyatul zuhri, ba'diyatul maghrib, ba'diyatul isya. Niku tok pun. Wa ka'idil adha amil akbar, salat id usolli sunnatan li idil fitri, usolli sunnatan li idil adha. Ora kena usolli sunnatal id, ngoten tok mboten cukup karena id itu ada Idul Fitri, ada Idul Adha. Loh waktu nih kan kok sudah jelas oleh Idul Fitri kan waktu sakwise Ramadan, lek Idul Adha waktu kurban. Ndak. Karena Idul Fitri dilakoni pada waktu Idul Adha juga boleh kodoan. Lho napa wangsa salat Id niku dikodoni mboten napa-napa. Salat yang boleh dikodoni niku setiap salat sunat sing muakkad, sing duweni wektu kok tertinggal kesunatan dikodoni. Makanya kalau sholat hari raya, kita kemarin enggak sholat hari raya dan ternyata sudah terlewati, ya sholat saiki ora apa-apa ngoten. Kodok. Nah, kodokan. Tapi lek sholat sunat sing duweni sebab, ketika sebabnya sudah hengkang tidak ada kodok. Makanya enggak ada kodok sholat jenazah, enggak ada kodok sholat istisqa, enggak ada kodok sholat gerhono mboten usah. Pun dini ngoten nanti setiap sholat sing punya waktu ketika ketinggalan kesunatan dikodoi niku di dalam hukum fikih. Walaupun nanti di dalam penyebab peninggalannya niku akan ada perbedaan. Lek cara Imam Syafi'i baik sengaja atau tidak sengaja di dalam meninggalkannya tetap disunatkan untuk mengkodoninya. Kalau menurut mazhab Imam Ahmad termasuk Imam Abu Salasah tidak disunatkan untuk kodok manakala sengaja meninggalkannya. Mungkin tidak sengaja. Bahkan sholat fardu pun juga demikian. Sholat fardu kalau sengaja meninggalkan tidak ada kodok. Nek cara Imam Syafi'i baik sengaja atau tidak sengaja tetap kewajiban kodok. Mergone mancen dalile niku man nama an sholatin au nasiyaha fal yusalliha idza dzakaruha. Siapa saja yang meninggalkan sholat karena tidur atau karena lupa, silakan laksanakan ketika sudah sadar dan sudah bangun. Nah, iku kan hadis lek turu, lek lali, lek sengaja enggak boleh. Ya itu menurut Imam Selasa. Cara Imam Syafi'i lawa enggak sengaja dikongkon kodok apa maneh sengaja. Ngoten danune. Lah cara Imam Ahmad mung ngodoni niku ruksa dispensasi. Pada waktunya tidak didatang dipanggil masih boleh sowan di hari yang lain, ini merupakan dispensasi. Dispensasi niku tidak diperkenankan yang disebabkan gegabah, sebabkan maksiat. Karena dawuh Allah, "Famanidurra ghairu baghin wala adin fala isma aleh." Wong sing kepepet asalkan tidak adin, tidak melampaui batas, wala baghin tidak maksiat, no problem, masih boleh melaksanakan. Tapi kalau sudah baghin, sudah adin melampaui batas, sengaja itu melampaui batas, tidak boleh kodok. Ngoten. Mulane lek ngoten salat zuhur asar sing sengaja mengodon, sengaja ditinggalkan cara Imam Selasa kaule dikodoni malan. Krana apa saking gedene dosane ora enek upaya untuk menghilangkan. Ngoten.
awil fitri awil adha fala yakfi salatul id awil witri sawaun al-wahidah wa zaidah alaiha. Tidak boleh kita sholat witir hanya dengan apa itu namanya fala yakfi salatul id usolli sunatal idi, ngoten tok gak boleh. Nah, terus fayakfi niatul witri min ghairi adatin kifala yakfi sholatul id wal witri. Panjenengan niat sholat untuk sholat id sholat witri tanpa dijelaskan, sholat idnya tanpa dijelaskan, witirnya nggak boleh. Baik itu disebutkan 1 rakaat, ini tetap nggak boleh. Jadi usolli rakaatan wahidah itu tetap nggak boleh, walaupun jelas siji niku ya salat witir, tetap harus disebutkan usolli sunnatal witri. Wa yakfi niatul witri min ghairi adatin, boleh niat witir tanpa adat. Nanti usolli sunnatal witri ngono tok, ora usah disebutno 10 rakaat, 20 rakaat, 3 rakaat gak apa-apa. Nah nanti kalau tidak disebutkan malah netral. Panjenengan oleh 2 rakaat salam, 3 rakaat salam, 5 rakaat salam, terserah, malah netral. Usolli sunnatal witri Allahu akbar niku netral, niku angsal. Wa yukmalu alama yazid alama yuridu alal aujah. Wa yukmalu lan den tanggungaken apa witir alama ing ngatasi perkara yuridu kang ngarepaken sapa wong ing ma'alal aujah. Ketika tidak menyebutkan bilangan, usolli sunnatal witri, larikan, arahkan pada yang dikehendaki. Wis kapan sing dikehendaki kapi ngoten mawon sak karepe. Wala yakfi fihi niyatu sunnatil isya. Wala yakfi maka ora nyukupi ing dalam witir apa niyatu sunnatil isya. Jadi di dalam witir panjenengan surat usolli sunnatal isya mboten cekap, kudu ditegasno sunnatal witri. Kenapa? Karena enggak takyin. Mergone witir dengan isya niku sudah beda, salat mustaqilah, berbeda. Aurati biha atau niat roti isya, sholli sunatan roti bil isya niku gak cukup. Wa tarawihi, demikian salat tarawih, wa duha. Niki salat sing waktu punya waktu. Iki juga disebut no sholli sunatat tarawih. Usolli sunatan liqiyami Ramadan itu gak masalah. Wa kastisqain seperti surat istisqa, wa duha, wa kusuf syamsin surat gerhana srengenge, al qamarin to gerhana rembulan. Aman naflul mutlaq. Jadi lek surat mutlak iku ora krana sebab, ora krana waktu, moro-moro kita ingin salat ngoten mawon. Salat opo ae ingin salat ngoten mawon. Iku fala yajibu ing dalam naflul mutlak apa takyinun bal yakfi ing dalam salat sunat mutlak apa niatu fi salat usolli rakaataini Allahu akbar. Wis ngoten mawon kok salam tambah maneh usolli rakaataini Allahu akbar. Terus mari salam tambah maneh usolli rakaataini ngoten ya. Untuk usolli asra rakaatin, terserah usolli mi'ata rakaatin Allahu akbar niat ingsun salat 100 rakaat. Wis monggo bebas. Kama fi rakaat tahiyat kaya ing dalam rakaat tahiyat wal wudu wal istikharah niki sunat-sunat mutlak kabeh. Sunat-sunat tahiyat itu sunat-sunat mutlak, karena yang terpenting kita melakukan sholat di dalam masjid sebelum kita duduk sholat apa saja, berarti sunat-sunat mutlak. Termasuk sholat istikharah niki sunat-sunat mutlak dikarenakan yang terpenting kita berdoa setelahnya sholat. Wa kata sholatul awabin, termasuk sholat yang
Salat sunat mutlak niku salatul awabin. Salat awabin iki ora kudu ditakyin. Salat awabin niku salat 20 rakaat antara maghrib dan isya. Ana riwayat 6 rakaat, ana riwayat 4 rakaat, ana riwayat 2 rakaat niku paling akhir, paling minimal. Hati ila iso niku diajegaken salat awabin. Salat awabin niku untuk njaga keimanan. Jadi harapannya kita mati dalam keadaan nggawa iman. Alama qala Syekhuna Ibnu Ziyad wal alama Suyuti rahimallah. Waladi jazama waladi lantai pendapat jazama kang mantep iklan aladi sapa Syekhuna guru kita Ibnu Hajar fi Fatawi dalam fatwa Syekhuna ana temesune salat niku lho ana itu sing lakon mlabu tabi'a ing dalem salat awabin apa minat takyin. Lek cara menurut Ibnu Hajar salat awabin niku kedah ditakyin untuk menentukannya berarti padha karo duha ora padha karo salat-salat lainnya. Berarti usolli sunatal awabin rakaataini untuk arba rakaatin lillahi ta'ala. Nah sinten sing langgengaken salat awabin insyaallah dipun jaga imane kalih Gusti Allah. Arti-artine ora sampai diarani lali karo ora sampai didadekno lali karo pangeran ketika akan mati. Dadi njaga keimanan. Iki lek saged nggih ajegaken senajan 2 rakaat. Dadi mari Fatihatul Zuhri, Fatihatul Maghrib 2 rakaat terus ditambahi usolli sunatan awabin rakaat ini. Nek gelem yo 6, ora gelem yo kene wau loro niku tok. Pun saking niki lek wonten sing ditangletaken besok rajane sik tambah siji niki wau wa tajibu niatul fardin niku untuk salat fardu. Berarti kesimpulannya salat apapun wajib takyin, wajib qasdul fi'li. Terus untuk salat sunat mutlak tidak. Terus nomor loro, salat apapun wajib takyin kecuali salat sunat mutlak. Mboten tok penake. Atau lek diitung kok mburi derajate niat iku ana 3, lek fardu wajibane 3, qasdul fi'li takyin dan fardhiyah. Lek salat sunat rawatib atau dari sabab wajibane 2, qasdul fi'li dan takyin. Salat sunat mutlak wajibane 1 tok, qasdul fi'li doang. Ngoten. Terus wonten sing tangletaken nggih. Salat witir niku lek sampun akhir napa nggih? Boten Ramadan nggih tunggu. Boten. Dadi Ramadan salat witir niku kesunatane donga kunut namung witir di Ramadan yang kedua. Separuh akhir. Lah lek sing enggak separuh akhir niku boten sunat tapi ya diperbolehkan untuk donga witir, donga ora apa-apa, donga kunut. Oleh. Tapi mboten sunat. Sunate niku salat witir sing ndek separuh sing akhir. Ngoten. Tanggal 16 sampai entek. Nggih, terus wonten malih. Ini seputare nerusaken kalau kepungker masalah sholat Jumat, jamaah sholat Jumat. Dan juga yang aku katakan kita itu suaminya sholat Jumat itu ketinggalan kantun pikantuk setunggal rakaat. Dan itu kita itu langsung derek salam imam. Napa kita nambah setunggal rakaat napa terus pundi? Lah salat Jumat kan kali rakaat. Nggih. Lah lek ora sak rakaat ki mboten pareng salam. Nah, cuma digengken nambah ya kan nambahi nyempurnakno 2 rakaat nung sik oleh sak rakaat kok. Terus setelah derek sak rakaat kita terusaken setunggal rakaat lagi. Nggih. Lah niku sing ajib mengki lek panjenengan terusaken sak rakaat niku misale ana wong jamaah Jumat ten jenengan niku kenging pokok nemoni jenengan sak rakaat niku mungkin ya nambahi sak rakaat.
Nah niku oleh sarokat ngadeg ana wong jamaah maneh sampai waktune zuhur habis. Iku ngoten. Karena apa? Man adraka rakaah faqad adraka shalah. Sing nemu sak rakaat berarti telah menemukan salat. Paman adraka shalah adrakal Jum'ah. Tapi lek panjenengan gak nemoni rukuk yang keduane imam, berarti teko imam sudah ngangkat rukuk sami Allahu liman hamidah. Kita teko Allahu Akbar. Wis ora usah rukuk, langsung iktidal ae. Melok imam rukuk dan seterusnya. Nanti imam salam panjenengan nambahi petang rakaat. Ora nambahi, nyempurnakno petang rakaat. Lah niki kok malih dadi papat. Kok mboten loro. Padahal niate Jumat, syarate Jumat niku jamaah sak rakaat. Krana panjenengan ora jamaah sak rakaat, berarti dadine opersneleng waktu zuhur. Ngoten. Niate Jumat tapi dioper menjadi zuhur. Lek ngeten iki mangke karena zuhur, lho ana wong jamaah ten panjenengan ya pangkat dadi zuhur, terus malih zuhur. Mulane sing penting nemoni sak rakaat. Lah niki saged disiasati untuk satpam, jaga sepeda ngoten nika. Lah niki engko sing satpame loro kok kon ngenteni ae engko lek wis imame berdiri rakaat kedua kuwi takbira. Nah, akhire mari imam rakaat kedua nika manut kedua harus takbir nanti kan melok oleh sarakaat marino ngadeg lek ngadeg kan wong-wong wis padha mulai to. Nah, terus iki kene satpam ini mang melok jamaah ten satpam sing sarakaat mau ora apa-apa niku ngoten. Niku dadi salat Jumat kabeh. Nggih, terus wonten malih? Nggih. Ana wakaf niku sampun wonten musolane terus lan pun boten diuni. Napa saged dibuat? Ana sekolahane musola mboten dinggo. Nggih boten dinggo. Dilek mboten dinggo mboten kanggo niku bisa didol kanggo sing luwih manfaat. Duwite niku kanggo sing digawe luwih manfaat ditukokno maneh ngoten lho. Misale dikono sawah sing produktif to apa niku angsal, cuman niku keluar dari mazhab Syafi'i. Nggih niku nderek mazhab Ahmad bin Hambal. Lek menurut mazhab Imam Syafi'i mboten saged wakaf didol mboten saged. Angel wakaf nule cara Imam Syafi'i. Umpame ya terang dadi masjid. Lah nggih, lho niku kedah ditambalaken bukan infak langge masjid niku maksude digawe bangunan, digawe tambah masjid, ora digawe napa niku konsumsi dan lain sebagainya, digawe bayari azan dan sebagainya enggak boleh. Yang jelas ketika didol niku gak oleh kejaba ditukokno perkara sing kena gawe ganti wakaf. Ngoten lho. Sing luwih mas lahah. Niku masjid mawon niku angsal. Dadi masjid lho, karena lek pancen kita dalam keadaan sakniki masjid kena apa iku tol, kena napa namine proyek tol. Niku gelem gak gelem niku kudu diilangi, masa katene tole dene mubengi masjid kan ya ora iso to. Nah ini bagaimana kita belikan tanah yang lebih efektif untuk masjid lagi, gak masalah. Niku kayak ganti. Wong secara sendiri cara hukum pemerintahan itu nggak diganti mawon nggak apa-apa kok karena masjid untuk kemaslahatan amah, sedangkan jalan itu ya untuk kemaslahatan amah, ngoten. Nggih, jadi orang usah begengken cara Imam Syafi'i nggak oleh. Tapi nggih liyane ora apa-apa seperti masjid wonten tanah Tamaren pada waktu zaman Sayyidina Umar dipindah ten pasar masjid dipindah ten pasar dipindah ten sadengi Baitul Mal.
Kenapa supaya jaga Baitul Mal? Karena Baitul Mal niku balak-balik kecolongan. Di zaman Sidina Umar zaman barang niku ya ono maling mangkan. Sing dicolong ya Baitul Mal niku wong kotaan niku dicolong ya malaikat biyen ya enek ngoten lho. Ora guru saiki tok ngoten lho. Lah terus akhirnya Masjid Tamaren dengan mindah ten ngarepe Baitul Mal supaya rejo terus ora enek maling. Baitul Mal kosong nih zaman biyen karena apa? Masjid niku selalu dipenuhi orang salat 24 jam. Tapi lek enten sakniki ten daerah kita ya gak iso lek kaya ngoten. Mergane apa masjid ya sepi kok. Ngoten. Wong Baitul Mal masjid mawon ana jenenge napa uang katake masjid men ya ana sing nyolong. Lah niku ora krana sing salah sing nyolong. Salah ya apa masjidé sepi. Lek ana wong salat terus kan ya ora iso to. Nggih, terus wonten malih